panjenengane mangkat ka Yogya. Ha iya. Nganti bingung liwate ngendi. Alhamdulillah panitia tanggap ing sasmita. Dipun jemput panitia niki, Pak. Pripun? Oke, sebenarnya dijemput tapi beda arah. Jadine malah keselipan. Oh, beda. malah. Ya. Telisipan. Ya, telisipan. Nggih. Pripun Ya, margine tapi pripun? sampai kok. Nggih. Ya, ini udah biasa kalau di daerah Jogja itu, daerah Gunung Kidul itu kayak gini. Sama aja. mantap. Jadi kalau saya ya ini nggak terlalu ekstrim kok. Oke. Oh, nggih. Aman. Nggih. Aman nggih. Nggih. Sami kali kula, Mbak. Lek kula pribadi niku angger tanggapan timbang teng kota-kota, nggih seneng teng gunung-gunung ngenten niki. Lah nggih, kula ping pindho niki lho ndereke ten gunung-gunung. Nggih. Ya yang kemarin di Blitar atau mana ya? Nggih, Blitar lho, teng Pupus. Ya, betul. Nika Pupus nggih Juga. ngebel nika, nggih Pak Ya. Lurah wau nggih rawuh. Beres. Nate mrono luwih dhuwur malah timbang Lebih iki. tinggi, nggih. Nggih, Nah, nggih. niku tapi kalau di daerah-daerah seperti ini biasanya masyarakatnya tuh antusiasmenya besar. Nggih, buktinipun nggih dalu menika kados mekaten para pamirsa ingkang tasih jenak pinarak semonten kathahipun anggenipun mengapresiasi, menghormati, menghargai ora kok dhateng senimanipun ning dhumateng kabudayan Nusantara sing nyatane urip lan orane gumantung wonten masyarakat mriki sedaya ngoten niku. Nggih. Nggih. Menika wonten pamundutan saking Ibu Lurah. Siap, nggih, Mbak. Ada satu sesideman ingkang kaping kalih kapilut. Oh, nggih. Sesideman langkung rumiyin. Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Dibawani sisan Mbak Alisa sing komplit. Nggih. Jenengan ingkang mbawani dandang gulanipun. Nggih. Dandang bulan. Nggih. Nggih, Mbak. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bantara terus kayungyan selendang kuning kang saking Wukir swara kurang pramono ning wasis Ngungkrum dateng sinten Mbak Alisa? ngungrum dateng masyarakat. Ah, iya, nggih. Masyarakat mendak nggih. Nggih, Ah, dong. nggih, nggih. Ini kok kita itu setiap malam bisa sowan di hadapan masyarakat. Itu adalah sebuah ngungrum. Ah, nggih, leres. Hasil cinta kita terhadap rakyat. Leres, nggih, nggih, nggih. Meleset. Ah, nggih. Langgar. Ngurung dateng sinten kula. Ah, nggih. Agung remarang Bendara Tiah Sulistya pijer nginsangake alis Awas, masuk. terus tresno sesideman
Lenggah wau dereng pipis. Udah. Saya pipis di tol. Lho, tegese munggah mriki dereng mandhap blas to niku. Dereng. Oh, nggih. Kenapa? Nggih niki lak pondok nguyuh kabeh to niki, Pak. Nggih. Nggih pancen saka adem kula mawon ngempet niki. Panjenengan ngepet. Ngempet ngoten niku. Kok sakit nggih? Kalau dalam tuh biasanya nggak kebelet pipis loh, karena banyak mikir terus semua gerak gitu. Beda lek kula pengen nguyuh kula uyuhke ngoten mawon nggih. Terus piye no? Lho pokoke tur ngono sak cetekele iki kok ngondi ngono. Karena dingin ya. Nggih, mboten napa-napa nyatane timbangane sumuk lho ngeten iki ngoten niku nggih. Nggih. Nggih, kalau saya nggak ngerasa dingin sih, biasa. Nggih, Nggih, biasa aja. Nggih. Atine sing dingin ya, Mbak ya. Perlu dihangatkan. Perlu dihangatkan. Ayo. Atine perlu diinget. Heeh, cepake kono bangsane kompor dan sebagainya. Nggih. Atine dihangatkan. Nggih. Boyoke perlu dipijit. Nggih. Maksudnya, Pak Yoyo, aku kangen banjut. Banget lho ngono kuwi. Lah aku jane ket mau wis aku arepe lurus lah kumayang ora jarake Elisa wis sumpan. Ngono dhek jarak-jarak pisan ngono. Sedikit aja kok ini. Sedikit ya, Mbak. Oh iya sedikit. Nanti dilanjutkan di WA saja. Ya. Kaya wani-wani yo ora gitu. Ora wani. Akeh ya ora apa-apa. Aduh, Akeh ya ora apa-apa. boten. Lho ora apa-apa tenan kok. Oh, boten bekasi boten nggih. Ndah. Wong tak lamarke piye? Tak lamarke piye? Oh. Sajae lek kowe iki tenanan. Lho aku ki ikhlas lho. Timbangane ku dadi udun. Malah sampean karo aku ning omah gur tesu wae kaya pitik lanang kaya arek ngabrungi napa jenenge pitik wedok. Ha iya. Iki tak lamarke. Nggih, nggih. Ampun Mbak Elisa malah wedi lho mak ngonone Bukesi aja ngono kuwi. Aku dhewe iki wedi ngono. Kaya ngopo lan kepiye lho, piye lho. Sakniki golek bojo kaya Bukesi angel lho Mbak Elisa. Kaya ngono kuwi piyaine lembah manah karo wong lanang manut. Sing lanang aneh-aneh ya mung meneng, sing lanang neka-neka nggih namung astagfirullahaladzim. Nek lek sing lanang kebanget langsung kepruk parut. Niku. Niki nggih sangu. Parutipun nggih sangu. Nggih, parut niku mboten nggih masak khusus nggih ngepruk kula pancen niku. Lah iya. Enggak, aku cari aman aja lah. Nggih. Monggo mangke dindangdutne. Ayo coba Mbak Elisa. Ya. Urip ana gunung gedhe dewe
Sesarengan yuk. Ngancane Mbak Lisa. Boten sekedar nyuwun prisa kemawon Mbak Lisa. Upamane benjing jenengan pikatuk jodoh Piyai Kakung delalah tidak memperbolehkan jenengan nyinden ngoten sikap jenengan pripun? Oh, mboten dados menapa. Karena kalau nyinden itu kan Mbak justru malah ono onten generasi berikutnya gitu. Jadi kalau wayahe saya nggak nyinden ya nggak apa-apa, malah enak jadi genten yang nanggap gitu loh. Lah engko lek penggemare kangen. Ya kalau nak kangen ya nanti berarti kan sesekali, nggak sesering ini gitu. Tadi saya ada bicara sedikit sama Pak Don itu mantan rektor IKJ. Siap. Kalau sekarang itu kita, Pak Yoyo, saya, sinden-sinden yang sekarang, nah ini tugas kita itu menjaga memori baik wayangan zaman sekarang. Wah, Di zaman ini kita tuh penjaga memori wayangan zaman ini lah. Sesok gentenan aku wis 40 apa tuyuk-tuyuk yo gentenan yang menjaga memori baik yo genten sing lainnya wis gitu. tuyuk-tuyuk. Wah ya Iya. wis tuyuk-tuyuk kayak Gitu. Jadi nek rapopo aku rasa nyinden meneh yo rapopo tapi nanggap ngono lho. Wah, nggih. Malah Ya. dadi penanggap malah. Ya, tapi kalau saya sendiri kepengennya sajane menjadi penulis. Penulis. Ya, jadi apa yang sudah saya alami sekarang udah tak jalani, nah itu nanti jadi bentuknya tulisan jadi lebih abadi. Biasane niku sing menulis malah wong liya ning malah jenengan dhewe menulis lelakon jenengan sepanjang ini. Bukan saya sebagai pengamatnya. Oh, ngoten. Ya, walaupun saya melakukan tapi saya juga mengamati panjenengan, juga era sebelum panjenengan. Itu kan saya mengamati, maksudnya mungkin era Pak Seno sekarang dan besok yang ke depan seperti apa. Nah, gue pengen tak tulis, Pak. Termasuk menulis meneliti para penonton wayang niku penting lho Mbak niku. Nggih, kula niku kan berangkatnya dari penonton dulu, riyen. Oh, nggih. Nggih, tukang apa jenenge sorak-sorak gitu. Oh, sorak-sorak bergembira. Iya, ayo Pak, ayo sidane sapa gitu maju.
Dolok-dolok betul. Nggih, terus akhirnya diangkat kali Pak Seno dadi sinden warga laras nika. Nggih, terpaksa. Loh, akhirnya viral kaya ngono iso terpaksa niku pripun? Loh, itu justru Pak. Jadi saya tuh nggak ngen-ngen, saya tuh nggak kepengen jadi sinden viral. Saya itu cuman istilahnya, saya tuh tugas jadi sinden biar nggak mau sekedar kerja tok gitu loh. Wayangan tuh pengennya kayak gini toh. Dalang tuh pengennya dibantu kayak gini. Nah, iso tak lakoni opo sing iso tak lakoni gitu. Rumian kayak gitu, tapi akhirnya malah jadi seperti ini. Ya muga-muga apa dengan adanya kita semua di sini nah iso membuat semangat generasi sing berikutnya meneh gitu. Wah, nggih. Yang akan melanjutkan tongkat estafet ini dengan kalih kula generasi yang akan datang niku. Mbak Brigita nggih mulai bribik menjadi Elisa yang kedua nggih mulai. Udah banyak juga kan. Udah mulai. Nggih. Udah S2 sekarang. OTW S2 sih kayak gitu. Sekarang sinden kan nggak bisa diremeh-temeh. Udah pada sekolah juga, sekolah dhuwur-dhuwur. Jos. Nggih, lagi pamane jenengan kelakon dadi dokter tenan. Ngundang jenengan apa mboten pekewo dengan bintang tamu Dr. Elisa Orkarus Alaso. Malah Kak Imbui. Imbui apa? Kak Imbui dong pengestu yang enggak usah pekewo gimana enggak saya pakai kok gelar itu enggak saya pakai. Nah, itu yang bener. Ya, nggih. Kula niku teng YouTube teng ngendi-ngendi nggih mek Cahya Kuntadi mboten badhe kula embel-embel napa-napa. Mergo niku nggih mboten pengaruh malah ngoten. Pengaruh. Yang namanya ilmu kan dapatnya dari ini, dari pengalaman. Nggih. Kula sok-sok niku enten sing ngarani dengan dalang Ki Cahya Kuntadi MSN. Ngoten niku kula nggih matur nuwun. Ya wadine nek kleru SNI ya mboten masalah. Nggih. Standar nasional Indonesia. Nggih. Padake helm kula mboten napa-napa. Masyarakat bebas kok. Nggih, ngoten niku amargi ingkang dipun biji dening masyarakat mboten perkara gelare ning karyanya untuk menghibur warga masyarakat dan karya yang baik tidak hanya gemuruhnya pertunjukan wayang ning piye carane setelah wayangan selesai mampu merubah sifat dan juga karakter masyarakat sing maune niku senengane maksiat dadine gelem salat, sing maune senengane ngasut gelem sujud, sing maune senengane mainan dadi seneng karo pengajian. Itu adalah prestasi yang sangat luar biasa ngoten niku. Terus niku wayang niku kesatuan antara pemerintah maupun rakyat itu diwakili dengan wayang, Pak. Jadi itu emang media sosial yang sangat baik dan sangat cair wayang itu. Itu yang sangat harus digarisbawahi. Antarane pemerintah rakyat nyawiji ning kon wayang niku nggih. Tur ngibarate wayang niku kaya sampiran niku Mbak Elisa. Sampirane disampiri apa wae lak manut. Nggih, disampiri anduk nggih purun, klambi nggih purun, celana nggih purun. Watone le nyampiri ora kakean. Lek sing nyampiri kakean iki mangke dadine pedhot mergo saka kabotan. Betul. Nggih, matur suwun. Jenengan kula golekne kanca Mbak Lisa. Nggih, coba kaya apa? Mbak Dian Munasirah, Mbak Munasirah coba kaya apa? Nggih. Ini itu meteng tapi cantik sekali. Meteng ora meteng ora. Ini anaknya cewek apa ya? Kalau katanya kalau cantik itu anaknya cewek Mbak Dian. Masa sih Mbak? Iya katanya gitu. Cantik toh? Cantik ini beneran kelihatan. Udah dicek belum cewek Sudah. apa? Rahasia. Aduh. Arep nggih surprise niku. Buat surprise. Mau buat gender referral. Oke. Pak Yoyo enggak tahu itu pasti. Apa? Gender referral. Ngerti. Apa? Kuwi to. Federal kuwi to. Kilo gender. Aku rino numpaki ya kowe. Ya. Lagunya apa Pak Yoyo? Nggih. Lah apa wonten Mamudun napa wau sing jenenge? Tadi lali janjine Lali ada. janjine wau. Kapilut ada ya. Nggih, kapilut wonten. Lali janjine dhisik. Siap. Nggih, diaturake. Nggih. Monggo lajeng kemawon dipun aturaken lali janjine. Doa yang terbaik untuk pimpinan kita mligine Bu Lurah. Muga-muga tansah tresnani warga masyarakat dan masyarakat tresnani dumateng Bu Lurah. Mongko intisarine wong tresnani adalah saling mendoakan. Semoga masyarakat mendoakan Bu Lurah selalu amanah dan Bu Lurah mendoakan masyarakat selalu ayem, tentrem, jenjem permanem, murah rezekinipun. Monggo lali janjine dados.
Anu, melih Mbak, sepisan melih kapilotipun nggih. Ya kancanana Mbak Trihastuti nggih. Nduk Birgita. Bisa, Pak. Rak Iya, enggak bisa. Anu winong nggih. Winong. Oh, Mbak Tuti kali Mbak Winong. Yo nggih. Kapilot diaturake. Nah, kuwi. Monggo cah dipun aturaken. Ayo, kapilut kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Dados.
Terima kasih, matur nuwun. Mbak Winong kalian Mbak Tri Hastuti. Matur nuwun Mbak Lisa, nggih awit dukunganipun nggih. Kondur ngantos dalem ngayogja mugi-mugi lancar, mboten wonten alang setunggal menapa. Tetap ngaturake selamat sukses kagem warga masyarakat ing Mendak ya, Truk. Nggih. Pinandikan dening Ibu Kepala Desa. Mbok menawi anggen kula atur panglipur wonten kirang lan lepatipun nyuwun gunge samudra pangaksami. Tetap Bu Lurah menjadi sosok yang bermanfaat untuk orang banyak. Mergo saapi-api menungsa ora perkara wong sing pinter, ora perkara wong sing pangkat lan ora perkara wong sing sugih. Ning sak becik-becike menungsa ki lamun tok uripe bisa piguna tumrape wong liya lha kuwi mutiara. Piye, Gong? Ayo main aku.